Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Amma ba'du, saudara pimpinan acara yang sangat kami hormati, hadrotal kurama, poro bapak kiai, poro alim, setuju kemawon, badan kulatur akan setunggal-setunggalipun. Namung al-akhos panjenenganipun Gus Mas'ul, al-akhos panjenenganipun Gus Samsudin, dalah seluruh keluarga sedaya kula wau ingkang selalu dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala, ugi ingkang tansah kita dherekaken lan kita hormati. Yang terhormat bapak-bapak umaro keseluruhannya, yang khususnya yang terhormat bapak musbika peserta staf, dan yang khususnya yang terhormat bapak kepala desa peserta seluruh perangkat pamongnya yang sangat kami hormati, segenap panitia penyelenggara yang kami hormati pula, para santri, kakung putri yang sangat berbahagia, bapak ibu ingkang sami hadir, utamine para sesepuh pinisepuh ingkang sangat kula mulyakaken. Kula ngaturaken alhamdulillahirabbil alamin. Kumuga pertemuan tadi niki barokahipun al-maghfurah. Awal akhir estu-estu sakit nambahi barokah manfaat maslahah widini wa dunya wal akhirah. Kanti iringan doa khususipun putra putri ingkang mondok, umumipun putra putri panjenengan lan anak kula pisan, ayo donga bareng-bareng barokah al-maghfurah. Muga-muga sedaya kula wau dadi minas solihin solihah. Al-Fatihah. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Malik yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Monggo maca selawat nggih. Kula tak maca dhisik mumpun ditirokno. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Tadzakuri ji ronen biri salami majad tadam anjaro mimmu qulatin bidami maula ya salli wa sallim daiman abada ala habibika khoy rekhal kekulihimi amhab badir rihumin tilqai kazimatin wa awmadol barkubi zalmai min idomi huwal bibulazi turja syafa'atuhu likulli haulim minal ahwali muqtadi
fama li aynaka in kul tuakfufa hamata wa ma li qalbika in kul tastafiq ya himi ya rab bibil mustafa balil maqasidana wa ufir lana ma'amadu ya wasi'al karami. Masih suaranya kata sampai leko kulo cak moco selawat lagu ini kulo lagu no masih gak enak ngeten iki ngerti yo kok gusam jaga lali lenyangone. Ada hadirin kulo niki wae anjene biasane nek nekane ngaji mboten tau ket sore teko niku mboten tau niki wae ket sore pun teko ati kula niku saking kepingine melok-melok kedrewesan barokah almarhumah Mbah Yai Ustaz Janawi. Jadi jenengan niki padha ndelek barokah. Kula teko ket sore. Biasane kula niku nek teko kari, aku iki mboten ket sore mboten teko. Para rawuh sing mulya selawat sing diwaca niku wau jenenge selawat napa burdah. Maknane burdah niku kemul. Lah niku nggih enten sejarahe. Apa kok diarani selawat burdah? Niki sing kagungan selawat burdah niki Syekh Imam Ahmad Al-Busiri rahmatullah alaih dalemi ten Eropa sebelah ler kampunge Zi Salami. Beliau dipun lahiraken pada tahun 212. Beliau wafat pada tahun 294. Nalika perjalanan kesange Mbah Imam Ahmad Al-Busiri niki yuji karo Gusti Allah sakit lumpuh jare wong saniki diarani stroke selama 11 tahun. Sakit stroke 11 tahun niki tasik sakit nyerat nggih nyerat selawat mulai amin tadzakuri jironin bizi salami sampai dugi pungkasan niku nek diitung 112 bed larik. Dadi sak jerone 11 tahun nulis niku. Kejaba ditulis niki diwaos. Begitu selesai niki dipun rawuhi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane kula kali panjenengan mek menawa rumangsa diparingi lara karo Gusti Allah, monggo kula kali panjenengan sing kathah oleh maca selawat.
bareng dirawuhi Kanjeng Nabi. Cobae Kanjeng Nabi sing petak empuk kados wulune wedhus niku dipun copot, dipun kemulaken dateng Syekh Ahmad Al-Busiri. Bareng dikemuli Kanjeng Nabi dawuh, ngadeg. Langsung ngadeg. Mencolot. Langsung mencolot. Langsung waras. Mulane selawat niku diarani selawat burdah. Selesai nulis, selesai le maca selawat, dikemuli cobae Kanjeng Nabi. Nggih, muga-muga sampeyan dikemuli tapi mbok rondo. Para hadirin, kula namung ngalap barokai Mbah Istad mawon. Kula cerita perkembangane wong urip neng alam donya ki podo yen saiki nganti besok podo. Tegese podo nurut dongengane wong kuno-kuno, wong urip neng alam donya ki kaya dene wong mlebu alas. Wong mlebu alas niki nek sik kawit mlebu di padang. Tapi mlebu alas niki nek tambah suwi, tambah suwi, tambah suwi, tambah peteng. Urip ning alam donya niki nek sik kawitan pancene seweneng. Tapi urip nggon donya tambah suwi, tambah peteng, tambah suwi, tambah peteng, tambah suwi, tambah peteng. Kira-kira kok gak ono pitutur. Iso karo lor kidul bareng. Sampeyan ten katahe lek ditakoni sing susah karo sing bungah kata putih. Ndet. Lah goyo iki. Katah sing susah. Lah wong mlebu nang jero alas tambah suwi tambah peteng, tambah suwi tambah garuh lor garuh kidul. Tapi ya si ono wong iki nggo jero alas gak bingung. Tetep roh lor roh kidul, polahane nggo jero alas niku ijik ketok sinare srengenge, ijik ketok sinare rembulan. Berarti cik lor kidul. Apa tujuane wong mlebu alas? Niki padha, apa tujuane wong urip gak donya? Tujuane wong urip mlebu alas niku tujuane padha, kabeh kepingin golek madu. Nah, wau kula aturaken nasib. Nasibe wong golek madu niku ya ana sing oleh madu sak drim. Ana sing oleh madu sak tong. Ana sing oleh madu sak gelas. Ana sing oleh madu sak cingkir, ana sing oleh madu sak sendok. Kula takon jenengan. Umpama golek madu ngoten pilih pundi? Oleh madu sak drim karo sak sendok. Pak, cak trim nggih padha kali kula niku kepingin ngoten lho. Jadi nasib niku kaya ngoten niku. Cuma nasib sing terakhir niku lho kok padha. Oleh madu gak padha, tapi nasib sing terakhir niku kok padha. Wong sak mono kae niku nasibe padha kabeh diuber-uber karo macan.
Lho, lek wis diuber macan, enak endi nggawa madu sak drim karo sak sendok? Wah. Lho yo kok padha maneh kali kula lan. Ya Allah. Lek wis diuber macan, kabeh padha mlayu. Sing kecandak mesti mati. Sing ora mati nek gelem mudhun nang perengi jurang. Nggo pereng jurang niki iso selamat. Tapi nek gondelan oyot. Sayang. Oyot sing digondeli niku digrogoti tikus putih. Cepat atau lambat oyot mesti pedot. Lek wis pedot mesti kecemplung nang jurang. Nggo jero jurang dienteni bajul kali rendolae nang. Nah, saniki larase pembeberan. Urip go ngalam dunya kabeh tujuane padha. Sing digoleki kenikmatan dunya. Nasibe wong biyen saiki nganti besok padha. Kenikmatan iku ana sing oleh kenikmatan nganti gak mentas mangan kaya gusam. Nggih? Kaya gusam. Ana sing nganti gak tape iso mangan. Nggih ngoten niku pancen. Antarane sak drim karena antarane sak sendok. Urip kondonya niki padha karo jero alas, tambah suwe tambah peteng. Tambah suwe tambah bingung, sing ora bingung wong sing isih roh sinari srengenge, sinari rembulan. Alhamdulillah tibake sing boten bingung niku termasuk kula kali panjenengan sedaya. Allahumma amin. Ye, srengenge ki apa rembulan niku apa? Antasyam sun anta badarun antanu ron paukonuri. Gini ku srengenge. Engkaulah Rasulullah. Laksana matahari menyinari dunia pada waktu siang, dan engkaulah Rasulullah laksana bulan purnama menyinari dunia pada waktu malam, engkaulah Rasulullah di atas segala cahaya. Tiba sing gak bingung ki wong sing kenal karo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iso kenal mulun iku dikenalno karo Mbah Yai Ustaz Titik Mbun. Wis gak iso mlayu nang dindi. Lah tandane nek gak bingung kula kali panjenengan sedina suwi sembahyang limang waktu. Berarti roh kulon roh wetan. Iki para rawuh ingkang minulya, nasib sing terakhir. Sugih ya padha, mlarat ya padha, wau diibaratno diuber karo macan. Tibake nasib sing terakhir niku padha, sapa si macan iki? Macan niku tibake malaikat jurupati. Mulane arek-arek nek pujian aja sira banget banget lemu bunga ono donya malaikat jurupati lirak-lirik marang sira. Oleh ngelirik malaikat arep nyabut nyawa sira, lain nyabut ngenteni dawuhe Kang Maha Mulya. Masih sampean ngedep jajan temen aja bunga-bunga.
sampai niku dilirik karo malaikat juru pahati ngono lho tibake sing gak direken kok mek kula tok lho lah ngene. Para rawuh sing amin yo lek wis diuber karo juru pahati kecandak mesti mati. Lah terus sing diurip ngeten niki niki diarani manggon nggo perenge jurang kadek gondelan hoyot mulane urip niku nek ten pereng gak ono wong seneng niku sing melarat ya sambat sing sogeh ya sambat sing gak di kedudukan ya sambat sing pangkat ya sambat apa sebabe urip niku diibaratno kaya nggo pereng kadek sing digondeli niku oyot jurang berarti kuburan oyot berarti umur lah oyot niku digrogoti tekus putih berarti umur niki digrogoti karo waktu cepat atau lambat mesti pedot iya nek oyote kandel kaya oyot kulo lungguh lah nek tipis-tipis kaya oyot sampeyan kate lapo dilungkas latel lungguh nek oyote kandel suwe gak pedet-pedet nih tibake digrogoti tikus putih berarti umur niki digrogoti karo waktu cepat atau lambat mesti pedot. Nah terus lek wis pedot mesti kecemplung nang kuburan. Kecemplung nang jurang. Nggo jero jurang niku dinteni karo malaikat mungkar wanake. Pau kula critakno dinteni bajil kaliren. Terus ya apa carane? Nang jurang lho bajule kok gak wet kok gak wani nyakot bajule lho kok sungkan carane piye carane kudu niru kali mbayai estat yora niru kok keramat-keramate ora mungkin teko kunu niru lakon syariate duh lek kaya ngeten iki balik kula kali panjenengan ayo mbuka kitab Tambihul Ghafilin. Tenggeliku dipun terangaken dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi dawuh wong mukmin lek mati, wong muslim lek mati. Siji wajib disuceni. Meloro wajib diulesi nomor telu wajib disembayangi nomor papat wajib dikubur nah lek tengriki umume lek ngubur wong mati niku mujur ngalor miring ron apa sebabe sedina suwengi limang waktu ngadep ngulon gini ku sembahyang terus saiki gawe gambaran sapa sing mati cek gak ibu-ibu sing tak gawe gambaran jenenge Husain lho ngoten mawon kene nek nganggo jenenge wong kene sangkano ndongakno nang mate lha ngoten nang rambutne jenenge Husain bareng wis dikubur ditinggal karo sanak familine niki nurut dawuh Kanjeng Nabi malaikat mungkar wanakir mesti rawuh rawuhe malaikat mungkar wanakir ki sangka ngendi tibake nurut keterangane kitab niku malaikat mungkar wanakir niku nek rawuh ten kuburan niku teko dhuwur mengisor nek gak percaya nyajak lho ngono ta lho saiki wong lho ngoten lan kene ngoten teko dhuwur mengisor lho malaikat niki lho
Yo kadang-kadang berhasil, kadang-kadang gak berhasil. Nek pancen sing mati niku wali niku si Allah katus almarhumlah Mbah Istad. Oh, malaikat kaiso nakon. Itu aku mulai paratakan sing mati jenenge Husain. Mungkar wanakir teko dhuwur mengisor. Masan wis teko kuburan. Pintu sebelah dhuwur niku terbuka. Sing metu cahaya. Cahaya metu niku lho. Uduk salam. Assalamualaikum Mungkar Wanakir. Waalaikumsalam. Sapa awak? Wah. Ya aku iki kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kalimah syahadat. Awakmu berini lapo? Aku iki diperintah karo Gusti Allah. Kating gugah sinten niku wae. Husain lho ngono wae. Wis gak iwu-iwu Husain lho ngono wae. Ya mbok Husain ndi lho ngono. Sing penting duduk Husain iki. Ate gugah Husain. Arep tak takoni. Perilaku dari urip dunia alam dunia. Jari ini cahaya. Awakmu tugas. Cik kalah karo aku. Sebab Husain ini kecilik wis tak mong. Tak tunggu nih nganti ono jero kubur. Kak, aku tugas tak takon. Lek awakmu tak ilik nikah kenek. Tak atur nonang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malaikat niku lu wedi nek kepireng asmane Kanjeng Nabi. Awakmu malaikat. Ilingo dawuhe Kanjeng Nabi. Mangkana awalu kalamihi la ilaha illallah wa akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Mboten wani malaikat. Ya wis gak apa-apa. Sujud dhateng Gusti Allah. Gusti Allah dawuh bagiamu nakoni wong mati durung tutup tugasmu jarene. Kudu liwat pintu sebelah kulon. Ing rene mayite mujur ngalor miring kulon, berarti malaikat niki liwat pintu kencenge dodo. Pintu terbuka cahaya metu. Assalamualaikum Mungkar Wanakir. Waalaikumsalam. Sopo sampai niki sopo. Jawabi, aku iki sembahyang limang waktu. Tugasmu katenggu kahusen arep tak takoni. Nalika uripe nang alam dunya aku sih gak oleh. Mergo iki selalu tak dampingi sedina suwengi nglakoni sembahyang limang waktu. Umpama aku meksa gak iso, tak aturno nang Kanjeng Nabi. Sebab dawuhe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man hafizo ala shalawatil khamsi akramahullahu taala bi khamsi khisari. Sapa wong gelem bagusi sembahyang limang waktu dimulyakno karo Gusti Allah limang perkara. Siji, uripe gak kangelan. Mulane kula kalih jenengan nek kepingin gak kangelan mulai meneh ayo prei gak nyambut gawe. Nomor loro diparing nunduk akhiran gak bakal ono pitakon kubur dawuhe Kanjeng Nabi. Nomor telu iso nrimo kitab nganggo tangan tengen. Nomor papat liwat siratal mustaqim kaya kilat. Nomor lima dakhalal jannah bi ghairi hisab. Allahumma amin. Niki lho
lakoni walini Gusti Allah. Malaikat sujud datang Gusti Allah mboten hasil Gusti. Durung tutup tugasmu. Liwato pintu sebelah wetan. Kencengi geger. Malaikat liwat pintu sebelah wetan, pintu niki terbuka sing metu cahaya. Malaikat dulu isalam kaget, sapa awakmu? Aku iki ibadah poso Ramadan. Apa sebabnya kok poso diseleh geger? Ibadah poso niku bah poso sunat, bah poso wajib. Niku ibadah rahasia. Nurut syariat rahasia. Hadis kutsi ngendikaken kullu hasanatin bi asyri amsalihah. Amal perbuatan nabi mesti dibales 10. Berarti menungso ya ruh hitungane, malaikat ruh hitungane. Illas saum kejaba poso fa innahu li wa ana ajzi bihi. Dawuh Gusti Allah ngoten kanthi siji. Poso iku tak rahasiano sapa gak iso ngitung ganjaran poso. Iku tanggung jawabku dhewe ganjaran apa jare aku. Niki secara syariat. Secara umum poso niku anjene ya rahasia. Lek kurang percaya. Subuh mari sembahyang, ayo mangan sing wareg. Mari ngono metu ngidang itu. Yakin dianggep poso. Nggih. Dia nyata ngidang itu dianggep poso ngajene rahasia. Nek gak percaya maneh Jumatan nggo masjid wudu. Raine dicup ambek ngombe, gak ana wong ngero ngono. Pokoke engko nek ro kok gak glegek. Rahasia. Jadi ini malaikat umpama tak paksa gak iso. Tak kandakno Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi oleh dawuh man soma Ramadana imanan wah tisaban. Ghufira lahu ma taqaddama min dzanbi. Malaikat sujud mboten hasil Gusti. Ya, durung tutup tugas mulai pintu sebelah kidul. Liwat sebelah kidul pintu terbuka cahaya sing metu. Bareng cahaya metu ditakoni sapa kon akeh sedekah. Subhanallah. Mulane wong sing gelem sedekah kanggo khole hadratus syekh. Subhanallah. Besok Gus kuburan niku sikile metu cahayane. Dadi wong niku nek gelem zakat, gelem loman mbok kuburan sikile metu cahayane. Malaikat heran. Nek uang niku bakhil, besok ke kuburan sikile jeblok. Nah, diinceng karo malaikat. Wah, iki gak perlu digugah, enak dikejerohai jengelola. Subhanallah. Malaikat peksa sedekah senantang. Kanjeng Nabi dawuh as-sakhi qoribun ilallah wa qoribun ila jannah wa qoribun ila naswa ba'idun minan nar. Wong loman niku cedhek nang Gusti Allah, cedhek nang swarga, cedhek nang padha manungsane didokno saka neraka. Muga-muga sing sedekah niki adoh karo neraka. Allahumma amin. Nggih, kula kadang-kadang niku nek mbah sedekah ngeten niki sing gedhe ganjarane niku wong wedok-wedok. Nggih, Kanjeng Nabi tahu ngendika dateng Nyai Fatimah radhiyallahu anha. Nggih, oleh dawuh niku ngeten, Fatimah dalem. Kon dadi wong wedok kudu seneng kangelan. Sebab tetesi keringete wong wedok siji krana bojo krana anak. Didohno saka geni neraka adohi 70.000 tahun. Mulane wong wedok-wedok nek tandang kae kepengin keringeten, ayo sing cedhek kompor ae. Iyalah wis ngawur ae, nyeneng ngajini wong tuwek ya sing ngene iki lho. Para hadirin, bareng malaikat niki sujud. Mboten kasil Gusti. Ya, kurang siji liwat pintu sebelah lor. Masya Allah. Tiba pintu sebelah lor terbuka cahaya metu,
takoni sapa awakmu, aku haji mabrur. Subhanallah. Ngeten iki terus sing rumangsa pikir oleh golek madu oleh mesak sendok ngersula. Sing sugih iso haji, bareng sing melarat ga iso haji. Liru. Yaumul Jum'ah hijil bukoro wal masakin. Wong pikir gelem Jum'an dicatet tadi haji mabrur. Malah Kanjeng Nabi niku nek dawuh ngangkat derajate wong pikir. Wong pikir karo wong sugih padha-padha api ikhlakohane. Besok mlebu swarga niku dhisik sing pikir timbang sing sugih kacek 500 tahun. Wis muga-muga mlarat to kabeh ngono. Lho, karena sing gelem amin. Assalamualaikum. Kanjeng Nabi niku nek ndonga Allahumma ahyini miskin. Ya Allah Gusti kula urip niki jenengan dadosaken wong fakir. Wa amitni miskinan. Kula lek mati panjenengan pateni kaya matine wong fakir. Wahsyurni yaumal qiyamati ma'zumratil fuqara wal masakin. Kula mbisik tenoro-ro masyarakat panjenengan kempalaken karo wong fakir miskin. Mulane al-makmurlah niki seneng dadi wong melarat, seneng ora dahar, tapi barokai kabeh niku dateng anak putu, dateng kula kalih panjenengan. Allahumma amin. Nuwun sewu nggih. Kula wau enten sing nyandak Mbah Sahlan al-makmurlah. Kula niku nanti didongeni Mbah Sahlan. Jan napa Mbah? Aku iki duwe guru. Guruku iku jenenge Mbah Jailani. Mbah Jailani mondok karo Mbah Yai sing dinggone mondok iku didhawuhi. Teko iku wis dilokno. Petik. Ngateni. Rene yo petik. Nggih Mbah Jailani. Kon ngono petik. Nggih Mbah. Gak oleh mlebu masjid, gak oleh mlebu pondok, mergo kon petik. Kon tak nggene pangkringan nggo sandingi maman. Kon gak oleh ngluntung, kudu mangkring. Mergo kon petik nggih. Dinggene pangkringan nggo sebelah maman. Sing dikae pangkringan napa? Bongkotan gak dicamprangi. Masa niki ana rempe mondok nggene pangkringan ya wis mulih ngono ae. Lho, nggih pangkringan niku lho. Andan nggih dodo mawon. Iki cerita saking Basalan. Nggo pondok kuno ana santri. Ngajine hebat. Diceluk ustad dadi kepalae pondok. Lah Mbah Jailani mangkring ketoke ya gak sembahyang, gak sembarang. Mangkring. Ustaz iki sowan nang gone yai. Yai apa le? Kula niki lho yai kok saken kali Kang Jailani niku. Bener. Wong iku anjene kudu duwe rasa welas. Nanggone sak padha-padha. Sing kok maksud manggene niku nggo iringane imaman. Tapi kok mboten tau sembahyang. Beneran. Iki wis kate azan maghrib. Nek iso dinggi lho. Saestu didengke mari azan maghrib usume arek pujian
wajib kongkong dengket mudun dekok pangkeringan melaku ni ngalor wajib kongkong dengket gede keting dilut wis tekok lautan lho sing dengket ni kunggu pinggir laut mbah jailani ni gilu tenggene laut niku dadak enten wong komat. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Bacailani jamaah. Nggo laut mriku sing dengke nguasno. Bareng bacailani mantun sembahyang maghrib, jamaah dan laut balik. Tututi di dengke. Mangkring mana? Bareng pun kaya ngoten esuk sowan. Ya apa? Jailane kok tinggi nggih. Terus sarungmu. Nggih kula dengke, Pak, kula keting. Usume wong pujian maler. Dadak sembahyang ten laut. Mantun sembahyang maghrib balik mangkring malih. Tibake sing gak sembahyang sapa? Kula. Lho niki nek dibalekno temen wong niku nek ahli zikir gak kober dengkek. Lho ngaten lho nggih ta. Nek ahli dengkek gak kober zikir. Titik mun ngoten mawon wis kaya iku. Para hadirin, terusin cerita nika wae jagalah niki. Malaikat niki mungkar wanakir niki sujud nang Gusti Allah. Ya Allah Gusti, kula mboten hasil ajengi nakoni Husain. Gusti Allah dawuh bener. Ancene iku ngono kekasihku. Mboten saged kula nanggleti. Istad Janawi. Bener. Iku ngunu kekasihku. Terus pundi Gusti? Kula kedah nderek-nderek hormat dateng kekasih panjenengan. Subhanallah. Mungkar wanakir. Kepingin nderek hormat kekasih Allah. Kula kali panjenengan nderek hormat kekasih Allah. Mesti melok diasihi karo Gusti Allah. Untung bareng mongkar wanakir matur kaya ngoten Gusti Allah dawuh, ya kene kepingin hormat jembarno kuburane. Kuburane niku dijembaraken 70 meter persegi. Kena di lapangan bal-balan ngene ngene. Areng pun kaya ngoten Gusti Allah dawuh lampune padhangno. Mulane dindi wong mati mesti didongano, muga-muga jembar kubure padhang lakune. Anane lakune padhang, polahane lampune padhang. Bareng lampu dipetek padhang biar Gusti Allah dawuh cendhelane swarga buka kabeh. Gandane swarga lebokno nanggone kuburane Husain. Dipaukak. Subhanallah. Sing diarani widodari gak telaten. Patik cerangu mbok cendhela patik brengok. Woi Cak Husain ngono. Lha jane kawitane lak Husain nang ngono. Mosok kate pungkasan ganti jeneng. Lak kenaan rika malian. Subhanallah, sakmonten nikmati kekasih Allah. Mula saka niku kula kali panjenengan nek kepingin diasi karo Allah, ayo nderek-nderek lakone al-mahfud lah Mbah Istad Janawi. Nggih, mboten kok mlayu nang karomai, kula kali panjenengan iso nglakoni rukune agama Islam 5. Nggih. Syahadat, sholat, zakat, poso, haji. Niki wis termasuk ala
inna awliya Allahi la khaufun alaihim walahum yahzanun. Tiba-tiba tadi wali ini gue mau tengok-tengok gue ngone kuburan orang ngawur lah ngono. Wali apa lah ngono. Sing diarani kekasih Allah ya wong sing iso netepi rukune agama Islam limo. Mulane ditinggali kaya ngeten iki kula kali panjenengan nurut cita-citane almarhumah kula kali panjenengan iki iso bareng-bareng dadi kekasihe Gusti Allah. Para hadirin, masih Gusti Allah pun dawuh kayak ni rodok suwe, rodok ni ku mboten suwe nemen, lho ngaten lho nggih. Dadi niki kula nggih mboten suwe nemen nggih pun niku mawon, lho ngaten. Kemuka ketemune kula kali panjenengan iki didadekno dulur sing ga iso pisah. Amin. Lahir batin amin, awal akhir amin, diayomi dening almarhumah Mbah Kiai Ustaz Janawi. Amin. Kula kali panjenengan muga-muga disyafaati kali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Diparingi panjang umur, anake saleh salihah, duwi akeh. Dan umur panjang gak tau nyekel duwe, ya kepingin minggat barang. Lha ngaten nah, kula nek ndonga tak kabehno. Selamat bidini wa dunya wal akhirah bi barokati Mbah Ustaz Janawi. Allahumma amin. Al-afwa minkum wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum.